saibune iki anake Dewi Joko Sawono iki duwe kedalem sepeke berubah karo asline urip sapa iki. Tuntunan dan dituntunan.
Thank you.
nyok sing ngopiol ki dicukur nek sing gak ngopiol gak itu mak aku ngono bocok dikocok-kocok-kocok mak ngono dikoki glempung diheder-heder tipis tipis terus turun awakku karo aku berarti padha uripku Yeah, I'm
Thank you.
Jun datanglah ke Kalawau mengenai wonten kekeranganipun karwo kula anggenipun kedalaken sawangenipun. Amin. Abot-abote leres-leres direwangi nganti aku masak ora aku wis bekti karo wong lanang wong omah-omah iki ya ana congrae ya ning aja diterus-terusne nek congrah ya kudune ya bisa ngukurke ya dicoba karo anake dhewe ajane awake dhewe iki wong desa ta aduh kutho ya ta arep mangan barang sing enak kelakon ya wis ditrimono ning panggung karo sing poso wis digarisne kaya ngene iki awake dhewe ya kudu nrimo ayo kula Pak anakmu jangan lama-lama untuk berhenti tak mati mata sekolah nanti ya gini jam yang orang nanti jam nanti kok lagi baik sawangan itu raka yang biasa jangan lama-lama kok ini bingung ya jadi gue ngomong ini apa tuh saya kok ini apa ini kok ini apa ini kok ini apa ini kok ini apa ini kok ini Nek iso yo aja sik. Kowe nek
kaya sing apik. Kuwi kok asil sing tenanan. Kuwi kaya omah sing apik. Lah wong lanang ki mau nek wis duwe panggonan, cara ibarate manuk wis duwe kurungan. Wong wedok ki kerek nang. Wis teko dhewe dijani. Yeah.
sibuk karo nek kaya ngono kuwi kowe arep nikah tenan yo arep golek pengalaman kowe arep tak paringi timbul di mentalmu karo golek pegawean men dasar men keturutan opo karepane
Thank you.
Thank you.
Gunmu kondo sing cetok lho. Kok sen do opdamu apa kuwi yen ora weruh kamas pejamu apa kuwi mesti yo ngenteni. Napa? Lah panjenengan kok suka kejami pegalimu panjenengan sabate seneng. Aku ngerti ya. Kok ya. Macam nenek rai sebenarnya. Apa yang mana? Dalam kobar. Pulau Batik Barat tahu kampus. Terkobati. Kepulau tahu di barat. Kalau tidak berpesan, kalau sedang berpesan, kami langgeng dan ber. Monitor, monitor bocah iki. Mas monitore mati, Mas.
kok kleru kados pundi? Kleru. Tentu kahanan projek tentu kanggo kuwi dendam. Sip. Kuwi bali tulah. Ben ora selungguh dadi pangayoman. Pancen itu tapi percaya asu. Kabel potongan kelompok jenggol ini nanti kan masih mengerti sopo jam ini. Pokok prabu dirgo padwara upadhen semanggul. Kula rasa anggen pepenjeran kali kala sedangkan kula saha sedaya prajurit menika sampun kali isin. Mesti dadi kembali brojo. Dadi kemarane saka pangonco iki. Tapi iki yen bakal perang kita ngendika gitu. Wonten ing sento bodo katendo kapan jo ingkang endah sesuk wae. Ayo papan pun wonten. Kepleset nih po, oleh jeroning katresnan orang po
apa jeneng? Kaya ngene kan roda mel. Beda ta. Tresno yo tresno to Kang Mas. Manut to. Kang Mas, jenengan kok klop kadang wae jenengan lho Kang Mas. Kadangku ora ana ing papan kene. Sing ono yo taun karo aku yo ana ayu sliramu wae diajeng. Lah meniku lek kok cintaku yang tak kesupen gue mendem koyo tining pecah jroning dadu kudune bisa aja cekak aku sik gak bisa pancen kuwi sing dadi kekarepanku yang cocok oleh gadis ini sudah dijodoh kok terating sing kuasa nyetake urip kok diajeng kula kan tak main gedengan Kang Mas ya to main gedengannya dak kula endi to Kang Tomongi ya cintaku kok kadang sing kembar Kampung. Aku kaya mau pesak pelawan siramu kok kok aku. Nuwun sewu. Niki didulung para kawula. Napa? Mboten bolani. Tapi aku. Niki para kawula. Maka jalan ing sira. Awak jalan perjalanan menika dados pangayomane wonten ing Kita ni apa?
Kurde lalore, kurde lalore, kurde lalore.